Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bun pulang. Oh nggih bun. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس أنفعهم للناس Al-hadis au kama qol amma ba'd. Hadratal muhtaramin para alim ulama ingkang sangat kula mulyakaken, para kiai, para bunyai, para ustad ustadzah, para tokoh-tokoh masyarakat Pengalangan. Boten kesupen akhinal kiram asal Ustad Imam Saroni jenenge padha kali kula nggih. Napa niki sing kada pondok Darul Falah. Bapak Kepala Desa beserta jajaran perangkatnya Pak Abdul Muntholib, keluarga Kanjeng Nabi jenenge Abdul Muntholib nggih. Tidak lupa Bapak Ketua Panitia Penyelenggara dan protokol kita Pak Edi sinten Edi Suwarsito Susilo Bambang Yudhoyono, sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh santai mawon niku roti mek sitok Bu sampeyan nyicipi. Jare anggarane gede kok rotine sitok. Acur. Jare Pak Lurah, dengan anggaran yang besar seperti ini aku ngelirik rotine mek sitok. Ya gak apa-apa guyon ya. Alhamdulillah biiznillah kula wau sampun 8:30 pun dugi mulet-mulet oleh ngenteni ning griyane sinten niku wau pojokan disusul Pak Romli kali Pak Angkatan Laut niku wau nggih Pak sinten wau Samsul Khamsul nggih disusul Lakarsan. Wong kula niki menganti tapi mboten nate ngriki Bu. Kula sering garapan kula niku sida wungu ngene pitik-pitik niku Domas, Laban, Bringkang. Nek Domas gini mebel-mebel niku nggih. Wah apal kula sidungu mulut gani petik, Pak. Mbok iki digawane apa iki? Wong anggarane gede kok rotine mek situ. Dalane ngeri liwat kuburan-kuburan niku wae nggih. Kula disusul buat kuburan-kuburan ngono. Petong-petong wedi kula. Muga-muga acara pengajian dalu niki yang paling penting kula sampeyan mari pengajian berubah, sing gak tau salat dadi salat niku paling penting. Sing wis sembayang ya tambah gedhu sembayange, sing kurang apik ambek tangga metotok. Ngene ya difoto arek-arek iki ya. Dadak apik ambek tangga, sing biasa judi terus leren lah niku termasuk ada perbaikan ngeten nggih. Ngeten nang ngriki daerah ngriki ngeten iki. Oh kata sapa sing mangan barang haram, ngombe bir, menang judi maisir, judi ini maisir. Duit-duit sing menang judi niku digawe tuku beras, dikekno anake, dikekno bojone, meneh wetenge dikorai ambek Allah dengan bara api neraka. Fannaru auladi lho niki lho Bu ngarai. Dikorai ambek geni neraka. Ngoten meneh. Yang benar di penjara, yang salah tertawa. Oh, itulah dunia. Masih bersama Lilin Herlina New Palapa.
Roma Irama terlalu ya ngombe dhisik. Iki nek delok Pak Lurah Bang anggarannya besar tapi kiai amplopnya kecil. Apa cari Edi Warsito Susilo Bambang Yudhoyono ya. Anak ya ini enak ini 750 ya ajur temen nih. Supir itu lo 150 bensin tole mangan ya apa sampean mangan dek wiyung ngomong yai gak mangan ta ya apa. Sebutan guyon kula niki sak ikhlase cuma ajak nemen-nemen ngono lho Pak. Pun nyate Pak biar rokokan yo oleh niku napa ngombe-ngombe kali jajan niku. Kalau nek ngaji ngeten iki masih di TV nggih guyon ae masih di tentara. Kula cerita Pak Hamsul kula angkatan laut pun sering nang Kolonel Dadun Kohar teng kene niki Korem 084 Baskara Jaya niku Pak Kolonel Nisan Angkatan Darat nggih rata Pak kula ngaji. Pun para bapak para ibu ingkang minulya ayat sing kula waca wau insyaallah jenengan wis sering ngrungokaken. Bismillahirrahmanirrahim walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard lan lamono walau anna ahlal qura lan umpama ngono lho karepe nek cara nek sampean ngaji nang pondok niki lan umpama wong pengalangan iki iman kabeh. Qura niku ajane negara. Kula persempit dadi kecamatan dadi desa ngeten iki. Lan umpama wong pengalangan wong songgat nggih wong apa mang desa mang wetan kulon mang bangsa aku mang ngene bangsa wetan bangsa kulon kari sitok gak ana bangsa jin. Lan lamono wong pengalangan wong songgat wong bangsa wetan bangsa kulon kabeh iki imane percaya nang aku jare Allah mongko rahmatku teko langit lan bumi tak dono kabeh barokahnya langit lan bumi barokatim minas sama ning langit wal ardi tak tokno kabeh. Aja dikira lumpur niku gak sugih-sugih sakniki lampindo ngen kula niku Pak. Ana wong sing oleh dhuwit niku sampai 7 miliar. Saestu Pak. Kena lumpur tambah sugih. Mboten tambah melarat. Tambah sugih. Sampean hak delok ngowe ae. Sampean niku ngowe ngantuk napa ngowe delok kula? Nggih. Lumpur niku lapindo niku lho delok. Sakniki metu gase. Nggih gas LPG niku bakal dikapalno Pak Tumano kapal. Piro duwike wisan? Oh, dadi dibalik musibah lumpur ditokno nisore lumpur metu donya. Ngene iki ayate. Nek wonge iman kabeh barokah langit tak dono la fatahna alaihim barakatim minas samai wal lan umpama wong pengalangan iki ngombe kabeh ngombe bir oke bro malam minggu tambah lagi bro oke. Mbok sing digerebek polisi kok mengantin dini kok nggih. Kula rumahun Pak, enten sing gawe niku towak niki lho napa? Sing gawe nggih siwalan niku sing digawe minuman keras. Jogrek niku enten penggerebekan pengantin niku Pak Polsek. Kula karo niku desa diaduh pengantin ndi kok golek ngaji rono kok nggih. Enten Pak pengger tapi sampun suwe 3 bulan yang lalu. Sing mati Sidoarjo niku 4. Sing mati Mojokerto niku 18. Nggih, oplosan niku ngeten lho Bu, bir niku dicampur ambek obat panu kalpanak. Lho nggih saestu Pak, obat panu niku lho. Sak botol cilik dicemplungno rene dikocok ngeten. Nah, mari ngoten campuri spiritus, etanol. Mari spiritus tambah uyu duyu dhewe ngeten. Terus diombe. Mari ngono nang embong, wong arek mabuk nang embong.
jenenge arek gliyeng nggih. Anak prauto mandhep ditabrak ngeten. Mati ini ku elek, mati ngombe bir mati ini elek. Lha iya temenan lho, sampeyan lho gak tau ngedusi ta, sampeyan tak nak mudin. Kula ngedusi arek mati ini macam-macam Pak, narkoba lho ku dodone gosong biru ngoten ireng. Terus cangkeme mondok kaya rinso ngoten, ngapunten nggih, mengeluarkan busa. Niku overdosis. Overdosis iku maksude pil diombe 40. Nggih 40 pil itu diombe ya mate. Jantungnya pedot nggih. Jenenge CTM. CTM kuning niku nek arek ketagihan narkoba niku awake disuntik ngeten. Nah, nek gak duit, nah CTM sampai nang puskesmas iki lho Bu, lale pil cilik-cilik kuning niku nggih. Nah sing gare ngantuk niku lho. Sampeyan kena gatal-gatal gorokan. Oh niki mawon, niki antalgin, amoxicillin nggih. Kali CTM niki Bu. Lah iku diombe 40. Sak botol diombe kabeh Pak 40. Ngiler mati. Nah niku jenenge hukume bunuh diri. Ngeten lho. Wong bunuh diri niku finnar neraka panggona. Nah, sing diarani wong syukur iku ya apa jare Wak Lurah mang. Jare Wak Luwak mang, Wak Luwak nggih ya, Wak Lurah. Ngen kula guyonane Wak Luwak. Sing diarani syukur kemerdekaan siji. Sampe delok negara-negara liya perang. Suriah perang, Irak perang, nggih, Afghanistan perang durung mari, Korea Utara, Korea Selatan gak rukun. Lho dadak sampean ndek kene iki lho ayem gak ana apa-apa, nek dibuka subuh kok gak tangi. Berarti wong gak syukur nang Allah, nggih. Subuh iku lho ngeraji dasteran gak androkan. Wis dasteran gak androkan BH nomor 48. Iku BH raksasa. Tek bojoku 40 rek niku ono 48. Jam 4 seprapat wis subuh. Jam 4.14 sakniki ngene. Amen jam 4 wis dibuka Gus Dur nggih. Rasulullah alamun alik terbangi mulai tak rangkep pisan iki. Ngene nek anggarane cilik ya ajur iki warsita iki. Ya Rabbi asani wa harajin abada ya jiradal halamin ya uwailal judi wal karamin ya uwailal judi wal karamin. Loh isa aku masih gak terbang ya. Sampai sik turu, oh berarti wong iki gak syukur, gak don rimo. Syukur iku maknane terima kasih, bahasa Jawa nene don rimo matur nuwun. Jika ya awak waras iki lho Pak. Nasehatu wal farahu, asehatu niku sehat wal farahu niku kesempatan. Mun dikek loro aduh, Olga niki lho ngapunten Bu nggih, Olga Saputra pelawak bintang film niki lho nggih. Durung mulih ana Singapura Pak, rumah sakit Mount Elizabeth Singapura. Sedina niku kamare tok 6 juta. Lah nek sampean kali kula 2 wulan gak waras dodol omah temenan. Lho nggih Olga niki lho entek 4 miliar durung waras. Lorone napa? Di otak niki ana wadahe jenenge selaput otak. Utek niki di jerone sirah. Ana pelembungane tipis ngoten lho Pak. Niku wadahe jenenge nggih. Lho niku infeksi duka kena apa? Ngetokno niku mboten saged dokter iki kudu nek Olga mau tanda tangan kepalanya dibuka dibelah ngoten lho. Operasi tapi Olga mboten wani. Jadi pengobatan untuk entek 4 miliar durung waras. Ya apa sampean? Sampean waras diceluk subuh. Ya Rasulullah
Nggih, di masjid iku nek subuh enten lah wong 150. Allahu alaik wa ala alika wa ashabika ajmain. Allahu akbar. Sing ngadan ripai. Ripai bojone Kasanah. Enten Kasanah ngriki. Sing ngadan iku mbok pilihno sing enak rek, masjid apik. Nggih, mekan yang mendiru. Kula nek umroh haji ni masyaallah. Sing ngadan wajah kula ben tahun ngriko cuma niki Ibrahim mboten berangkat, wingi kula pun berangkat Pak enten Ajiziyah Mbah Basjin. Ini terowongan niku. Nggih Desember kula terbang malih nggih umroh. Wong kaji mulih kula budal. Kula niki pembimbing ngono Pak. Hati haji umroh mboten bayar ngoten lho Bu. Kelambi-kelambi ini ditukokno di Medina kali wong-wong yai sampean damel yai 300 iki. 300.000 adik butuh bojo lho enak kari buka tok ngene lho. Tarik. Pilihno sing enak sing adan aja paiman. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngono lho. Ngeman masjid apik. Sing adan khairon. Hayyalal falah. Iki batuk temen iki. Ayo ngombe maneh, ngoyo maneh. Sing imami ya peleno, awak sik kuat. Aja wong 70 80 kok ngimami perkara tuwa tok sungkan. Are-are iki apa? Iki sing ngedengno masjid iki ben aku saiki gak ngimami. Akhirnya pore nggih. Ha wis gak cetha tajwide ni. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ke batu yang mbek imam ini. Belina sing alhamdulillahi rabbil alamin. Lho pengaruh lho Pak lagu nih. Lagune enak sampe sembahyang ana gak iso berbes milih nangis ngoten nggih. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masyaallah. Ya gak nglarang sing tuwa kok ndonga, sing rada enom 40 45 kok ngimami ngoten lho. Dadi sing tuwa tetep dihormati ngoten lho Pak. Sing tuwa gak dikon gak gelem gak ngimami pore. Kono-kono burian ngoten niku nggih. Nggih temenan iki kula atur ngoten nggih kula. Tak lungguhno rapat Bang, ngapunten nggih jenengane umur sudah 75. Sampeyan nggih kula mboten ngenyek niki bacaan nek keliru tajwide dosa kabeh Pak takmir iku Pak ngoten lho. Takmir iku dosa kabeh nek sing maca gak karu-karuan karena sing ngilingno padahal gak wani ngilingno nusungkan ngoten lho nggih. Mboten napa-napa dirapatno sing enak tuwa bagian donga enom kok kon ngimami ngoten lho. Dadi generasi niki muter. Mari sembahyang sampean kali kula mboten dikengken wiridan tok. Ngisi jenenge ngisi kemerdekaan maksude sampean mari sembahyang kakek nyambut gawe dolek sing halal wa ja'alnan nahara ma'asa lan nalikane srengenge wis padang wis awan jam 6 jam 7 esuk ma'asa maisamu dolek ana sandang panganmu ya oleh wiridan tok nek wis makomi nek durung wayahe
wiritan tok dhuwit lugur teko langit iki mboten enten. Wiritan masjid gak mulu-mulu sampai peduk oh ya qadimu ya Allah ya qadim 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 Allah ya qadim. Baru sampean mek ngene tok gak nyambut gawe galau. Sampeyan tumon ana udan dhuwit nggih nate tumon sampeyan mboten wong manuk iku ya kudu budal nggih manuk emprit budal nang mati kono oh di mati ana wong panen kangkung rek panen anu bayem ambek panen lele nggih enten nggih mati nggih kula nek blonjo ngriku. Oh, jadi manuk ae ikhtiar usaha. Nggih budal nek madon umpan mudhun nek kono. Oleh rezeki. Sapine ya budal, his her. Oh. Sapine ya budal jak oleh rezeki, melowak tani. Ngapunten nggih. Zaman biyen lah gawe sapi ya nggih. Sakniki ku gawe traktor. Biyen menganti niku enten jaran sik ente eling kula. Napa niku? Dokar, nggih. Melegundi kriyan dokar, Bu. Tahun 70 niku numpak dokar. His her. Dokar iki melok jeragan oleh rezeki dikai mangan dedek niku sak timba ngerti dedek sampeyan nggih oh dadi nek kepingin oleh rezeki nurut ambek juragane ha ngoten lah juragan sampeyan kali kula sinten Allah subhanahu nah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard gudeke Allah kepunyaan Allah apa yang ada di langit lan apa yang ada di bumi sampean kali kula niki disili gak melok duwe contoh zamane gununge Mbak Marijan meledos ana regane adonya Gunung Magelang Mbak Marijan Gunung Merapi nih Pak nggih awune niku 2000 derajat panas lampu niki paling mek 100 watt niku 2000 nyonyot menungso ngono duwe gelang titik ae dipamer nang Kaji Lilik gelange kait gede titik pamer nang bununuk nunuk pamer nang Mu'alifah nang Karoma Yutun Seriah Yumaryani Beksum enten Beksum ngriki gelange kait anu ae wis mati tak ono mudin didusi dicoploki gelange niku nggih kaya duwe gelange sombong nggih nek mati dicoploki elek ya nang ngene ya. Sapa ngomong ge? Le ngaji nek gak atik guyu ngene kok ngantuk sampean. Boyar temenan ya iso apa rek? Gak enak kaya taek ngono Pak wong-wong niku. Ya iku dilok-ilokno. Larang gak enak. 1500 e mosok larang. Repot warsita iku piro iki engko. Nek delok modele duwe urunan iki. Kanthi lurah iki dhuwit durung balik bisa mari nyalokno iki ya. Durung balik iki rupane dhuwit. Nek delok sambate niki ya. Ndak dongane lurah iku ngeten. Nek mari dadi ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Kula niki pun 5 tahun. Rencana nyalok akan balik tapi bodoh kula jarang balik niki maksudnya kalau kayak contoh bab syukur Pak bab syukur itu bab terima kasih ngerti lagi jadi kabeh kok ana rezekine cuma kudu dijemput disusul ngerti lho ikhtiar usaha sing tentara Pak Konsul budal nang Perak Angkatan Bersenjata Indonesia siap sedia mempertahankan
Penyelamatan Negara Republik Indonesia. Cakap Sayyadu Rek. Iya saulan oleh bayaran nggih. Nek Pak Romli nggih sandal lho siji mana jare Romli pokoknya borongane akeh beres yai jare ngelam-ngelim ae Romli gue bengi ngelim bojone manuk kula urut iki manuk ana rezekine pokoknya usaha suwiwine nih lah sampean kali kula dikeki sikil loro ambek tangan iki kaya usaha Pak. Gak ono wong gak ono rezeki kejaba wong males. Ono wong di pengalangan males, ngene tok uripe. Wong dolek cacing nang kali lho iso urip are nggih. Semram gitu yang dolek cacing nih. Bawa ban ngoten ban ireng niku lho. Kadek cacing-cacing sing gak kolu sampean gombol peceran-peceran ngeten iki, Pak. Ngono ku nyemplung nang kali. Nyemplung nang kali awak ireng kata untune tek ngene. Ngono ku bengi yo ngeloni bojone yo gelem ae dikeloni cacing. Ana rezekine. Jaran ana rezekine. Sapi ana rezekine. Tekek niku nek medal ya menten cemerap tekek nggih. Rek mudura ngocane kata kok bine lakek por campur pada beuy gak punya pese ada pese pokok telasan raja Pleman kak jare Madura. Enten Madura di tangri. Oh nggih kula ngaji kula sampai Sumenep Pak song-songan mereca ini Bangkalan Srese Sampang Torjun. Oh niki bakal teng Tanjung Bumi. Tanjung Bumi niku Kelampis Tanah Merah niku. Cuma kadang-kadang Madura nek nyangoni niku ngawur ngoten lho. Bu ngawur bu keliru ngoten lho. Kula niki nate teng Sampang. Jamane numpak kapal dereng enten Suramadu, Pak. Mobil kula sik jaman lawas Kijang Kotak Super niku biyen. Kapal ledok niku nek gak salah pun swidak waktu niku. Balak-balik niku 120 kapal mobil numpak kapal ngoten lho nggih. Perak niku nggih. Tole 20.000 PP, supire 150 jaman kala semono. 150 bensin tak kei full 200.000 wis. Bir anu Sampang bir nggih. Yai tak lupa yai kebun selang anu insyaallah kalau belu gak ke pol gelu yai berangkat kula nang Sampang kono Pak mulai niku tangan kula dikelamut sampai Madura niku aduh yai sepurana ati raja matur sekelangkong yai pade aku yang saking senenge ngono lho Pak terima kasih yai sepurane ngono lho matur sekelangkong sepurana si raja pade gak pade amplop tak tambani Pak tipis hatiku gak enak amplopnya kok tipis ini muga-muga Dewarsito gak ngono iki ngono alah delok adohe kaya ngene rek 1000 iku gak usum 1000 iku mundhak rek mari 750.000 jare bareng sopir kula tilem di kapal kula suwe amplop nih Pak teko Sampang niku Torjun bismillahirrahmanirrahim jaman kala semono 300 atusan tok telu lah kula hitung kapale 150 swidak pindho 120 supire 150 wis 300 mangane rokok biasa Surya niku zamane Surya sik 8.000 niku sakniki Surya pun 12.000 sakniki nggih rokok niku kula total niku pun 450 Pak. Jadi kula mulai nggo dhuwit 50 tok niku lho. Kula sampe subuh gasok turu ngene tok. Terus bojo kula lapo ya ancor aku ngono. Ancor pesena telur Dik. Apa ya? Wis sangune Pak Ratos. Sangune ya 300 iki biaya operasional bensin jalan tol makan berdua. Enggak 450 Dik cor ancoran. Iki mang bojoku ndonga muga-muga Dewarsito gak ajur jare. Nyangoni kiai kok cek emane
ludruk iki lho 6 juta nggih masa ana ludruk 1 juta ludruk niki pinten niki ha nggih ngono tok aku ya iso niki ludruk baru budi pimpinane Kasyati saking kota menganti tak dudung tak dudung tak dudung tak dudung lho lho kon lho iya waras salah waras Hartola mbek Sapari 12 juta nyeluk yai 1 juta ku rapati 2 minggu jangan 1 juta kebanyakan jari Edi Warsito 750 aja jari aku ngene cik meditir wong-wong ambek ya woi pengalaman macam-macam Pak kula nate diuber sepeda motor niku pancene sangone mboten disangoni kula teng Ngelampok Singosari Malang pasar Singosari munggah teng alas saestu Pak kula dipepet sepeda motor papat wedi kula di alas minggir tak pikir lapar iki pir dibawa kunci ban kula pun ngoten Pak kunci ban niku dongkrak niku ngene kunci bane pir iki be arek jahat tibake ngetero amplop kula niku mboten disangoni mudhun teko Malang Singosari niku panjenengan kula ngeten lah iya lali bek wong tak enteni nek montor ngene sipir starteren ae starteren entenono bek lali gak ono moro akhirnya kula SMS Pak mohon maaf amplopnya belum ya ngono aku mulane Edi Warsito iki siapno cek gak lali ngono lho aku balik rene niku soro niku temenan dadi Masya Allah yai ngapunten saking senengi keluargane wong mirengaken jenengan sampai amplope bapak ini wau kelari dek kelambi sitoke jero atiku taek aku aduh tekek iku ana rezekine kodhok niku nek pun udan nek made niku wah ada kodhok entung rezekine nggih nyamuk niku tekek nggih nyamuk dadi mboten padha rezekine nggih kula terangaken niki nek menungso iki pancen digawe gak padha Pak enten malih ngapunten nggih anjing nek wong Islam gak oleh anjing niku najisnya berat najisnya anjing ini mughalladhah sapa sing kelambine dijilat anjing dicuci 7 kali yang pertama dengan pasir yang suci kemudian rinso dan dibilas digirah ping 7 mulane ngapunten wong Islam gak oleh Pak ngingwasu ni tuh sapa ngomong persis iku Mas asu niku mangane daging mboten enten asu mangan suket niku enten anjing makan dedek mboten enten lho ya apa wong pengalangan iki digawe gak padha ana tukang batu tukang kayu tentara polisi lurah mudin ke negeri guru lah ngeten nggih dagang nang pasar lah nek ana tangga sugih gak perlu atine lara wong panjenengan jatahe rezekine niku mboten Pak memang sudah diatur dalam dunia ini semua berbeda ada yang miskin ada yang kaya agar satu sama lain bisa saling membutuhkan agar roda kehidupan bisa berputar berjalan berjalan jekejak kereta berjalan jekejak hatiku gembira jekejak masih bersama Roma Irama terlalu ngombe maneh ayo sedotane sampai gepeng ini rek ya opo iki ayo balik gak nyedot mentil gini ya nah niki sik bab rezeki nih wong pengalangan niki digawe mboten po ana sing sugih ana sing cukupan ana sing miskin lak ngeten Bu nggih ngapunten nggih contoh
wong sugih ku ya boto ambek tukang batu anu ya itu tukang batu nih nggak omah-omah nih cak man sampe nang omah cak man minggu nggih napa Mbak mah iki lho cak talanku kok bocor sampean menek sih be senge wis ajung nggih yai senge pun ajur tembasaken 4 meter lingkut sak kaleng napa aku approve napa no drop wah sing sakniki usung ngaten nggih gunting seng munggah cak man nang genteng kula piro cak man nangka sih setengah hari nggih nek sedina 100 yai setengah hari terserah wis tak 100 iku mangan soto di kono warung sebelah iki rokoke mboten bocor malih yai kula tak ngriki malih ngono Pak soalnya setengah hari 100 hari ini oh cak man oleh rezeki kula oleh untung kula mboten perlu menek-menek genteng polai sudah ada ahlinya tukang batu lah ngeten nggih oh nek ngono wong iki padha botone dadak sampe ana wong pengalangan sugih kok atine lara wong sugih sampe atine lara lah opo le niki juga syukur hakul adam niku menungso ambek menungso liyane iki butuh awake lara njaluk deleng tangga sampean bagian tangga aja gak ngantuk tangga mek ngono tok ae sampean nggih awake lara njaluk deleng gak duwe mobil nyele mobil tangga awake mati sing remut tangga mayite budal sing angkat mayite urip medeni ninggal rondo ayu diremut enten rondo ning mriki monggo diramut teman duwe gawe mantu latare nah niki jenenge bahasa ngen kula latare wong niki misalnya digawe iki terapi mesti merono terapi nggih Bu mesti rene salone dekek kono nek gak izin ya kudu izin Pak anu yuk Yusumila aku jemua yuk pasang terop ya salone bek ganggu rong dino ya apa yuk gak dirame-rame mana iya wis mboten apa-apa bukaji sepurane ya yuk ya tapi ya kirim ono rek kucur ambek undi-undi sajane gampang urip iki wonge dhewe digaya angel kaku-kakuan ya ku mang gak tau nyopok enten wong gak tau nyopo wong dik kene kula dudono Pak fadilahe nyopo wong ngeten jarene Kanjeng Nabi nek awakmu duwe dhuwit dadi wong sing yadun sahiyun yadun niku tangan nggih tangan iki lho ya tangan sahiyun niku loman dermawan lambek jaring Madura kalau kamu punya uang jadilah orang yang loman lah kalau saya tidak punya uang bagaimana ya Nabi ya Rasul kalau kamu tidak punya uang kurma saja satu walau tamrotin duh kurma sita lho regane piro Bu nggih permen wis gampangane permen sedekah permen arek cilik-cilik karena permen lah nek kula mboten gadah ya napa Kanjeng Nabi wajahun malihun wajahmu ae sing apik ambek uwong lho ya apa sampean jadi sampean gak ada duit mulai meneh senyum di perapatan Made maksudnya nek kepethuk tangga iku minimal nyopo omah kula niku Sidoarjo Suko Pak nek sampean liwat tol mudhun tol Sidoarjo bayar tol balik kanan 2 kilo desa Suko Sumput ngriku sebelah kula Gusali celak Gusali tadi pindah tenggen kula Lebo Gusali Bumi Selawat ini sing di TV 9 niku nek kula JTV Senin Selasa Rabu Kamis benjing-injing enten kula jam 5 nggih ya hari subuh niki lho nggih
Ame nyetel TV. Oh yu yai gendeng wingi yu ngono ya. Iya, 1.500 yu gendeng yu. Oh, para Edi Warsito. Saya gak paham. Loh, temenan Pak, senyum ini pengganti sodako, ngerti lho maksudnya. Kalau kamu ndak punya uang, wajahmu saja dengan tetanggamu yang bagus, wajahun utawi wajah, malihun itu semberengah. Oh, jadi tiang senyum niku sudah gantikan uang ini kalau sampai ndak punya uang. Jadi nek uang pengalangan ono uang gak tahu sodak, gak tahu senyum sampai uang metotok ae. Berarti wong iku kurang sedekah, kurang amali. Lah eman nggih. Kula niki sakit loro Pak umur kula. Wong lahir sidak loro kula. Anak kula kembar, ayu-ayu anak kula, Bu. Wong bapakne lho koyo ngene ya apa sampean. Kadek iku garap aku dhewe. Anak kula niku kembar, wedok karo sitoke niku koyo Asmirandah ngoten. Sing nomor loro koyo Siren Sungkar ngoten. Oh bojo kula nggih ayu balane kula oleh bojo jembret tak rugi nggih. Pun guyon. Kula mboten gadah anak niku 10 tahun. Rumah tangga mboten gadah, tidak punya anak. Lho kabeh ini pernah diuji. Wong sak pengalangan sak donya diuji kabeh. Ana diuji anak, diuji bojo, maratuwa cangkeme nyocot, ana. Maratuwa rewel ae. Nggih, tenan jenenge nggih. Lho kata kula diuji niku ngeten, Mbak. 10 tahun pun usaha teng dokter-dokter nggih sampun dokter kandungan kanca kula kathah. Wis angkat tangan balik nang Allah. Kula wiritan ngajine niku surat Al-Waqiah saben sadurunge subuh 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadiba khafiyatur rafi'ah idza rajatil ardu raja wa mustatil jibalu masau fakanat haba'an mumbasau wa kuntum azwajan salasa. Entek ngaji maneh ngoten 7 kali. Niki sing dereng ada anak temenan niki Bu. Tapi nggih tetep nggih usaha teng dokter harus ya. Dadakno kanca Pak. Lah ini teman ini. Fadilahnya teman banyak. Mulane orang kalau ndak punya ndak pernah senyum gak duwe kanca ya iku mang. Dadakno kanca niku telepon, "Ci, nek njeluk kula niku kaji, Ci." Apa Cak? Jenenge Bukhari, Malang, omahe Malang niku mblimbing. Jare sampeyan yo gak duwe anak. Sowe. Iya, Ci, aku ndelok pernah di JTV. Irunge kok tambah gede kok baseman ngono rek. Oh, telek aku ngono. Ya apa Cak? Ngene, Ci. Coba bojomu tukokno sate kelinci. Coba. Coba niki, Pak. Niki tombo, Pak. Tombo dari Allah lewat tangane kanca. Ngoten lho. Kayak kula niki oleh rezeki ceramah niki teko tangane Pak Edi Warsito. Yai sampean tanggal sak menten saged ta Yai lho. Nek aku mah gak teko rene, gak kira disangone ambek Warsito nggih. Lho kudu teko dhisik syarate. Jare Edi, ngaji sing enak, engko tak kei Yai. Lho ngono. Memaku mang turu ndek kono, gak gelem namu gak panggung, gak disangoni karo Warsito. Lho nggih temenan. Temenan Pak, tombo niku dari Allah tapi lewat tangannya orang lain. Kula tumbasaken Bu sate kelinci seminggu ping pindho. Surabaya kada Pak, Jembatan Merah ana restoran Laksana Jaya. Wong Islam niku Pak kaji niku. Anu Kerembangan Timur. Sebelah baratnya jembatan. Dadakno bojo kula hamil. Masya Allah 5 wulan niku mlakune wis gak karu-karuan wis. Mlaku wis gak iso. Awete bobotane niku. Kula takoni kok paling ngono Jo mlakumu Jo? Iya, gara-gara raimu tok ae ngene iki jan. Ya Allah, jenenge tangga omah kula nggih kampung nggih rembong ngeten Pak. Jenenge tanggane nggih ilok-ilokan tapi nggih biasa guyon ya.
Neng ilana kula ngeten Bu, tangga-tangga wedok niku blebes-blebes wong wedok niku nek guyon. Lah iya rek Yai Saroni ku eman yo, cek dereng ada anak biyen. Eman wong iku agak ganteng, sayang yo gak sok gawe ngono. Aku yo gak mangkel, aku pengen udah lamamu po, oh tak cobae aku. Hacur. Lho ngoten guyon ngoten nak kampung ngoten. Ngeten malih sing ngeten Bu. Guyone ngeten tambah anu purno guyone niku. Lah iya Yai Saroni ku rek bojo mek sitok ae gak dadi-dadi. Mosok dalane keliru jare ngono. Aku yo jawab yo gak keliru yo wong ambek lampu merem ambek merem mlebu. Iya lah ambek lampu mati lo mlebu. Gak mbok dalane tekan ndi kok ero ae. Ya Allah, bareng 7 bulan niku lahir Bu. Mboten 9 anak kula niku 7. Mboten maksudnya niku 7 bulan. 7 bulan niku lahir kembar. Mboten ada operasi nggih liwat konoan niku, liwat konoan. Ya Allah. Maghrib adzan metu sitok mari ngoten 10 menit medal malih. Sakniki pun SMA kelas kali mestinya anak kula pun selesai kuliah kula rabi ini lho tahun 86. Berarti kula pun 11 tahun gak duwe anak. Ngoten lho. Pak Harto mandap 98 ini anak kula lahir. Gampang ditenane, Pak. Jadi Pak Harto di demo niku ngapunten nggih. Nah, peristiwa 98 ini anak kula terus lahir niku. Oh, dadi donga sing dik Fatihah niku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lan dateng panjenengan Gusti kula nyembah dhisik, sembayang dhisik. Wa iyyaka nasta'in. Lan dateng panjenengan Gusti kula niki njaluk tulung. Nasta'in artinya njaluk. Lah termasuk sampean kali kula ana masalah Pak. Wudu sembayang tengah wengi nangis ana mesti dituruti. Kula haji niku pun ping 7 nggih mboten bayar nggih. Nggih jalaran mawon nggih. Nggih panggung ngeten niki kula dijak tiyang. Yai sampean purun nambe bimbing kula. Terus ana apa? Nggih ngajine kula ganteni Yai sampean sak wulan niku pinten nggih kula kaya angka sampean bimbing pun. Wong pinten tahun ini 7 bis, 7 bis ping 45. Wah, Bu tiange. Dadi mulai sekolila ndek pesawat nggih kula pimpin donga niku. Monggo niki montor mulukipun mesinipun diuripi kate budal. Monggo donga. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Dengan namamu ya Allah, kendaraan ini bergerak. Ngoten Pak dongane. Dan dengan namamu kendaraan ini berhenti wa mursaha. Antar mulai haji niku kawete sini tangan tuh 50. Wis gak kaget yo. Ada jili-jili tambah melek kabeh anak sapa iki. Meneh-meneh nek sunat yo nang apa wayan makmu ya, waran makmu ya. Nek nanggap Yai waran mak LPG mundak mak ya ini mundak ngono ya. Nggih niki kula kayak contoh nek sampean kali kula lagi mesti butuh wong liya. Tak kayak contoh wong nek elek niki Pak rezekine dibuntu ambek Allah. Contoh nggih contoh mawon nggih Bu nggih. Ana wong di pengalangan gak tau nyopo wong iku mang ngeten. Terus sepeda motor mogok nek mati kan sepi ngene iku nggih. Jadi gojeng juaria gembrot bojone ning. Lho enten ta juaria ngriki. Kok lengkap rek jenenge. Di Ciputra sepi ya nggih.
gunung-gunung ngeten nggih dadak mogok wong elek ini wong jahat iki Pak mogok mogok gantian bensin mogok wis ya wong elek iki mogok sampean liwat jenengan liwat helman Pak teropong ngoten bojo sampean ngene jawil-jawil ya iku lak tanggane dhewe ya tapi sampean helmnya gak dilepas kan gak ero dek sampean liri-liri ya itu kan tetangga kita apa tulungan po gak kate ini nulung bedes sih gak tau nyopo aku ayo ditolong apa gak akan ditolong Pak temenan nih Pak sepele hanya karena wajah ini saiki wong apik mogok di Ciputra sing digonceng Nur amen liwat amen lewat elemen teropo ya iku lak Yunur ya buka loh kenapa Yunur walaja pedeng mambeng tiga anakku gak tak cek bensin ya si dolekno anu ya gelas aqua bekas wah ini baru kayak nyopoan uang apik wajahe wae si tak tapno bensinku cak wis oleh setengah gelas wis sepurane cak ya cukup digawe mule nang gone pengalangan ae ya di starter maneh mulai sampai mereni loh ya apa barokahnya karena tiap hari menyapa dengan tetangganya barokahnya senyum saja banyak yang menolong pada saat ada kesulitan ini temenan Pak jadi wajah ini senyum itu bisa buka rezeki babur rezeki kalau ndak pernah nyapa tetangga ditutup rezekinya ya ndak ada yang nolong tadi itu orang mesti benci ndak enak loh kalau terusaken mayite urip mateni tangga utange akeh sing nyauri tangga gak duwe piring nyele piring tangga piringe ilang sing diarani bojone ilang dikonceng nak selingkuh kene bener-bener iki saiki selingkuh iku Pak pegawe ya selingkuh wong pasar ya akeh wong ijo ya akeh kabeh belane cithane apem doli ditutup mboten purun demo ngoten biyen nggih doli ditutup mboten purun iki lho 5 juta mulia dodol kopi dodol apa sing bener tobat hak gelem saya tidak mau saya tetap di sini di doli dodol citaane apem ngono alah nyambut gawe kok dodol citaane apem iki apa anake meteng sing ngetengi nah iya tanggane dhisik peristiwa Banyuwangi niku wedok sitok lanang 6 di ngapunten Pak diperkosa di kos-kosan naudzubillah min dalik ya wis kecekel lanange kena 17 tahun penjara nek aku aja 17 giat 10 tahun cek tuwek penjara wis cek kari ngejering ini Insya wahai manusia bila diri bernoda dunia hanya naungan untuk makhluk cipta
dengan di yang tak terduga dunia ini han binasa kita kembali ke asalnya menghadap Tuhan yang Esa. Salatu wa salam monggo ala Toha Rasulillah salatu salamu ala yasin habibillah tawassalna bizamil wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah fi ahlil badriyah yupainten cemplung timbo cekap semanten piatur kula sampun sewelas seprapat tapi sampeyan boten kerasa meni-meni undangan maneh nek nyangoni sing rada akeh gak balik maneh harene Pak Edi gak ngundang maneh jare Kartolo siji maneh cekap semanten piatur kula saelan boten borong kersa tak dudung cepakno amplope jane gak lali balik nah menganti oh soro rek balik menganti ngijar joki ini bensin itu 50.000 ya pun intinya satu uang nek wis sembayange sae wong kabeh niki iman nurut nang Allah rezekine wong pengalangan itu kok Pak digawe gampang uripe ambek Allah usahae digawe lancar niku termasuk hasil ibadah kula jenengan ngaten lho. Dadi kok ana wong ana desa kok makmur-makmur wonge ngoten. Wonge iman kabeh. Contoh terakhir ndek nggone Arab niku gununge nggih watu tok. Nisore iku lho bensin. Misore kan minyak nih nggih. Direbut Amerika nih. Libya bensin solar soge. Bensin mek 1000 Pak ngriko Pak. 1000 rupiah nek dhuwit kene. Setengah real. Sak real itu kan 2.600 sampean bagi loro 2.600 dibagi loro niku piro cuma 26 dibagi loro 2.600 dibagi loro pinten 1.300 tadi bensin di kono niku 1.300 rupiah padahal duit sampean ndek ngriki bensin niku sakniki 6.000 setengah solar 5,5 napa kok ngriko makmur wonge iman kabeh di kono iku gak ono maksiat gak ono wong ngombe bir gak ono wong main gak ono wong nyenuk mboten enten begenggek-begenggek ini mboten enten dodol citakane apem iki mboten enten ya apa Pak Masya Allah Libya minyake kata Irak Iran Kuwait nggih Turki Mekah Medina Arab Saudi Dubai Riyadh semuanya minyak hasil itu ke minyak dulu kaya raya mboten enten ngriko motor elek nih nek haji nek umroh mobil niku sing 4.000 cc motor napa niku Land Cruiser VX sing ngapunten kados kadane Pak Prabowo sing nembe niku putih niku gedhe ombol motor iku 2 miliar regane niku Pak 2,5 miliar motor niku wis gak napa-napane nek kula mon 300 eprek-eprek ade sangune Edi jebles pisan waduh wis tambah kesok tuku motor api
Nggih, dadi makmur niku krana wonge iman ibadah nurut nang Allah, gak ana maksiat, Allah ngedukno rahmate. Ngeten ya. Wingi Jombang Jawa kula ngaji teng Madiun, wingi niku teng daerah Ngelames Kabupaten Madiun. Mulane niku udan Jombang. Kula ngeten, ya Allah. Iki akeh wong nangis rupane kepanasan. Nggih, Bu. Ketiga, tapi sakjane kan ketigane jarang wayahe mari, Pak. Kurang 2 wulan sih. Udan niku November. Wingi udan, Pak. Daerah Bandar Kedung Mulya, Perak, Jombang niku hujan. Terus kula ngaji teng Tiris niku Probolinggo. Madura tok, Bina Laket Tolo Lema, por campur pokok Telasan Rajo Pleman, Kak. Madura tok ngene. Udan kian. Kula ngeten, ya Allah. Pengalangan kok gak udan-udan ya. Nggih mboten termasuk ngen kula dereng Jawa, Pak. Oh nek awan panas sampai dikepeyoki apa yu? Sumu angka ngeringet jare ngono. Roke dikepeyoki ngene. Lho ternyata menungso gak dikai banyu wis kalang kabut gak karu-karuan. Nggih, Bu. Oh ngene lho 4 wulan gak ana banyu, kono kekeringan, Gunung Kidul Jogja kekeringan, Tuban kekeringan, Lamongan kering. Upuk kabeh, Pak. Gak dikai banyu tok lho gubuk. Ngono gak sembayang sombong. Aku masuk gak sembayang kate lapo ya. Urus aku dhewe, neraka tak tanggung, beres. Aku iki cari bargowo ya yo. Gak umpama ya ana wong sombong dikai angin marat-marit Amerika nih lho. Dikai angin. Entek apik. Niku terakhir niku. Pun muga-muga wong mengalangan ahli ibadah, ahli sembahyang, senengane maca Quran, senengane ndolek rezeki sing halal, senengane berbuat apik dengan tetangganya. Ngaten nggih. Niku rukun berarti yaiku sing diarani ngisi diisi kampunge dhewe dengan kesaenan. Ngapunten bila saya sampaikan kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Matur nuwun suwe panitia yang memberi kepercayaan kula ngisi di tempat ini. Mangke tanggal seminggu lagi kula ngaji teng ngene Domas, ngene mebel-mebel niku napa Domas nggih. Domas mangke dijemput di mebel-mebel mangke Benowo. Ya saya kula Benowo langsung lewat terminal Benowo mawon ngen stadion niku anyar niku serwet ngeten pun. Apal kula Pak, nek liwat nisor macet. Liwat kriyan niku. Domas pundi? Mebel-mebel ya wis sampe jemput kono. Beres. Wingi benjeng tapi double Madiun. Benjeng esuk jam 8 Madiun mari magrib. Gak boleh Pak, berkat tak pangan di motor ngene. Mbok edim gawani apa iki Warsito iki. Tak delok kok rotine gepeng-gepeng ngono roti. Ala nasibe duwe urunan. Ya nek sik berkenan ya meneh-meneh diundang maneh. Nek wis kapok ya ojo ngundang maneh ngoten mawon. Dadi urip gak ana beban. Ngoten lho Pak, lha opo dipikir ya gak enak. Ngopo ngundang yai ngawur ae. Ya ojo ngundang maneh ngoten mawon. Dadi kula niku gawe gampang mawon. Nyatane kok kula laris ngoten ya. Ini jadwal kula sampai November pun penuh Pak, mboten saged. Benjing niku Panggreh Jabon Pasuruan. Benjing. Terus 16 pun tur mboten lereni pun. Bojo kula niki sampai saker petang dina dereng kula koloni belas niki. Apa aku teko bojo ngowe. Mosok kate numpak wong ngowe. Tak tumpak ya kecek mentolone rek. Ya wis meneh mari subuh nyolek diluk. Mulane anak kula ni putih-putih soalnya gawe ni wayahe padang-padang srengenge niku kula gawe. Kabeh nyambut gawe, aku nyambut gawe. Numpaki bojo lah eman. Belanjane ya Pak, gak ditumpaki lah eman nggih. Ayo Jo numpak Jo, taek jare ngono. Sangkane numpak perahu tuh, Be. Kula nek njaluk ngono, Pak. Ayo. Ana wudu nang jeding lah apanya numpak ngono. Wis androkan tok, gak ada katok ngono, Pak. Lah apa bojone dhewe? Lah apa isin-isin. Nanti bang aku nang tretes, nggih. Masuk tumon yai gak, masuk pantes yai nang tretes. Ono yai nang moro seneng ya gak pantes.
nggih nek yai numpak bojone pantes. Dadi wong wedone sakjane nggih kodrate nggih kayak tumpak-tumpakan manjen. Lho wah. Rupane kelek ditumpaki. Sangana belen en. Niki Pak Ustad Imam Sarodi si enten nih. Kakek ndonga enten ah. Niki sing ndonga sinten Pak Edi? Mboten Yai Imam wau dah. Wangsul dah. Nggih, wangsul dah sudah. Alah. Jalane cilik ngene, Pak, numpak otong uluk, Pak. Karena uluke kari otonge. Wis gak mari-mari iki sampean. 1.500 jaluk piro katet. Sapa cari Edi ae. Maturun rombongan yang jemput kula Pak Kosumul Pak sapa ngatan laut mang. Wamsul kali Pak Romli Pak mangke kula jaluk teraken teng pasar mawon. Pasar menganti terus kula amblas beringkang langsung Krian Sidarjo. Omah kula tak jane nek teko Krian cuma 10 kilo. Nek liwat tol ngeten kan liwat Lakar Santri wae kan wonten dhisik Pak nang tol. Ajane idek ini cuma karena macet Krian niku ati kula milih tol ngeten. Monggo donga bareng-bareng cek sampean kali kula ni enteng ibadah nggih. Tidak berat melaksanakan sholat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ma ya Rabbana taqabbal minna hudu'ana wa salatana wa siyamana wa qiyamana wa takbirana wa ruku'ana wa sujudana wa qa'udana wa tahlilana wa tahashu'ana wa tadarru'ana wa la tadri biya wujuhana ya ilal alamin wa khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin, Ya Khairan Nasirin, birahmatika Ya Arhamar Rahimin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.